Jasa suruh area Tanjung Anom tetap ready setiap harinya yo guys. Alhamdulillah, meskipun aku iki jarang gawe video tentang kegiatan jasa suruh area Tanjung Anom anak morotuku, tapi sak mendino orderan kuwi selalu melintu guys. Kita onnya itu mulai dari jam 10 pagi sampai sak ngantuk guys. Kadang yo jam 10, kadang yo jam 11. Tapi lah nek pas dino minggu kuwi one mulai saka jam 6 isuk sampai sak ngantuk tapi yo ngono guys. Lah nek malam kuwi yo kudu diseleksi sing tumbas. Nek semisale adoh lah kuwi kita nggak menerima guys, soalnya opo yo resiko ning dalan barang. Jasa suruh area Tanjung Anom iki per kilone 3.000 guys. Jadi jarak saka omahe sampean ning gone tempat tujuan kuwi berapa kilo dikalikan 3.000, dan itu maksimal 2 tempat pembelian guys. Jadi lah nek semisale luwih saka 3 tempat, 4 tempat, 5 tempat dan seterusnya kuwi tetap iso, tapi ongkire kuwi kok tetep tambah guys. Nek diingenan iki enek guys sing pengalamanku karo anake mertuaku, enek sing omah iki waduh yo gak tak sebutno. Lah kuwi diongkir kuwi pas bar Sherlock ngene lho guys. Lah kuwi diongkir kuwi sesuai dengan jarake kuwi 6 kilo dikalikan 3.000. Dek mintae itu 3 tempat guys. Lah mesti tentokno ongkire sakmene kuwi nggak mau. Jirine mosok cedek ya lo Mas ngono. Lah tapi saiki yo guys yo, kita itu bukan masalah cedek, kita sesuai dengan jarake. Apalagi belinya itu di 3 tempat guys, yo harap dimaklumi. Kadang iki tuku sak enggon kuwi lho. Nek semisale sampean beli bebek apa beli penyetan kuwi sak enggon kuwi lho, antri ini iso 10 menit sampai 15 menit guys. Padahal nek koyo ngene kan awake dhewe iso golek ubetan apa jenenge orderan gone wong liya. Tapi nek jasa suruh area Tanjung Anom ki one by one, dadi siji diselesain dhisik, lagi siji neh kok dicandak. Jadi gak langsung loro apa telu dicandak ngono enggak guys. Makane kadang ki wong ki tidak apa koyo iki tidak menghargai ngono lho guys. Mosok suwira, mosok yo apa jenenge cedek ya lo Mas. Lah jangan seperti itu guys. Kita itu memang butuh jasa suruh area Tanjung Anom kayak gini yo guys. Lah jasa suruh area Tanjung Anom ki yo butuh customer. Jadi yo simbiosis mutualisme guys. Jadi nek semisale koyo ngono kuwi itu namanya tidak saling menghargai. Padahal awake dhewe ning ratan, kadang yo enek apa jenenge ratane rame, terus dalane sing sepi, terus udan dalane rusak. Lah kayak ngono kuwi sebenarnya iku penak guys, cuman butuh pemahaman antara si pembeli sama si pengantar ngono asline penak. Tapi alhamdulillah customer jasa suruh area Tanjung Anom iki sudah banyak guys.